Dari tahun 2019 sampai detik sekarang, saya masih mencari jalan untuk ketemu Bapak Prabowo, untuk memberikan amanah yang saya bawa, Wahyu Cakraningrat, wahyu kepemimpinan. Maka dari itu, siapapun yang bisa membawa saya untuk ketemu Pak Prabowo, saya minta tolong. Maaf Pak Anggoro, saya mau tanya sebentar. Silakan Pak. Mengenai rencana Pak Anggoro yang mau pengen ketemu sama Pak Prabowo, Pak Anggoro dapat amanat ini dari mana kalau boleh tahu? Dari Kanjeng Ratu Kidul Pak, sama Prabu Siliwangi Pak. Dari Ibu Ratu sama Itu Prabu tepatnya Siliwangi. bulan Februari 2019 Pak. Sebelum Pilpres dulu Pak. Kalau boleh tahu, itu garis besarnya apa tuh, amanatnya? Wahyu Cakraningrat Pak. Wahyu keprabon, wahyu kepemimpinan. Berarti pada dasarnya Pak Anggoro ini ingin menyampaikan ke Pak Prabowo sebagai pimpinan RI 1 untuk kedepannya, untuk menjaga apa ya, keamanan stabilitas beliau ini. Iya Pak. Terus kira-kira langkah konkretnya kalau misalnya ketemu sama Pak Prabowo, kira-kira apa nanti yang akan dibicarakan selain ini menyangkut masalah wahyu keprabon tadi? Yang jelas itu nanti langsung Ratu Kidul Pak yang menyerahkan Pak, melalui raga saya Pak. Itu. Oh. Jadi nanti begitu saya ketemu Pak Prabowo, Ratu Kidul langsung masuk Pak. Langsung menyerahkan pribadi Pak. Jadi teknisnya mungkin kayak itu, nanti isinya apa belum tahu, nanti apa yang Belum disampaikan sama Ibu Ratu berarti. Iya. Kalau boleh tahu, Pak Anggoro ini sekarang domisili di mana? Saya berdomisili di Pasar Kemis Pak. Pasar Kemis. Ya. Di Pasar Kemis, tepatnya di daerah Balaraja Pak. Balaraja Pak. Daerah Tangerang. Tangerang Pak. Oke. Terus terkait masalah beban tugas amanat yang Pak Anggoro pikul sekarang itu, seberapa pentingnya amanat ini harus disampaikan kepada Pak Prabowo? Itu sangat penting Pak, karena Pak Prabowo nanti kalau suatu saat dia tercapai menjadi presiden, seorang presiden harus mempunyai namanya wahyu keprabon Pak, biar bisa menenteramkan rakyatnya Pak. Jadi berarti ada dampak yang buruk kalau ini tidak disampaikan, tidak sampai ke beliau gitu. Ada dampaknya ini berarti Pak? Ada Pak. Ada dampaknya Pak. Kemungkinan ya tidak bisa melanjutkan kepemimpinan dalam waktu 5 tahun, nggak bisa Pak. Kalau Wahyu Cakraningrat sudah tersampai ke Pak Prabowo, itu nanti akan terjadi namanya Gemah Ripah Loh Jinawi. Iya. Rakyat bersukaria. Menjadi makmur, sejahtera Pak. gitu. Sebenarnya Pak Prabowo ini cuma tinggal nunggu Wahyu Cakraningrat Pak. Jadi belum lengkap. Kalau belum menerima Wahyu Cakraningrat itu belum lengkap. Iya, memang banyak yang ketemu tuh sama kita menyampaikan dari para praktisi spiritual itu yang mengatakan bahwa banyak faktor yang istilahnya akan mengganggu dalam tanda kutip itu untuk munculnya Pak Prabowo sebagai pemimpin. Banyak yang memprediksi nggak sampai 5 tahun, bahkan ada yang sampai bilang 2 tahun, nggak sampai 2 tahun. Berarti ini salah satu dari visinya
Pak Anggoro berarti untuk itu, Pak. Sebenarnya kalau nanti Pak Prabowo itu sudah kemasukan Wahyu Cakraningrat, Pak, insya Allah bisa melangsungkan kepemimpinan dalam jangka waktu 5 tahun. Ya dikarenakan itu bisa juga faktor usia, itu juga bisa, Pak. Kesehatan. Kesehatan itu, Pak. Tapi kalau sudah badannya sudah kemasukan Wahyu Cakraningrat, insya Allah ada pengawal goib, pembimbing goib, itu pasti ada. Karena kalau zaman dulu para raja-raja itu selalu didampingi leluhur, Pak. Iya. Contohnya Ibu Ratu Kidul itu yang mendampingi raja-raja tanah Jawa itu. Berarti untuk Pak Prabowo sekarang masih belum ada pendamping. Belum ada, Pak. Belum ada sama sekali. Restu dari leluhur masih belum turun, ada, Pak. ini. Jadi Pak Prabowo ini belum mendapatkan restu dari para leluhur, belum, Pak. Belum mendapatkan, Pak. Justru ini yang ditunggu-tunggu Pak Prabowo, Pak. Kalau untuk apa namanya restu para yang nyata itu kan sudah. Cuma dari goib belum ada, Pak. Belum ada sama sekali, Pak. Tapi ini menjadi hal yang sangat penting ini. Sangat penting ini, Pak. Harus tersampaikan. Harus tersampaikan, Pak. Meskipun saya bertemu beliau 5 menit, Pak. Ratu Kidul langsung masuk, Pak. Langsung menyerahkan. Setelah serahkan sudah. Terus ini Pak Anggoro kan tidak ada maksud istilahnya nanti apa ya, ingin jabatan atau ingin saya apa tidak, kan ada. Saya tidak mengharapkan sekali imbalan apapun, Pak. Ini murni. Murni, Pak. Iya. Yang penting apa yang menjadi amanah dari tahun 2019 yang ku terima untuk disampaikan sudah terlaksana gitu loh, Pak. Jadi saya sudah plong, saya sudah bebas. Iya. Sudah bebas. Iya, enggak kepingin uang, enggak kepingin jabatan gitu kan. Saya enggak. Ini murni karena ada amanat dari leluhur tadi, Ibu Ratu dan Prabu Siliwangi. Yang penting amanah sudah tersampaikan, saya sudah plong, Pak, di hati, Pak. Saya sudah bebas dari hukuman, Pak. Soalnya saya mengalami 3 hukuman, Pak. Hanya saya yang tahu, Pak. 3 hukuman, Pak. Yang tidak bisa bahagia hidupku. Iya, Karena iya. menjaga Wahyu Cakraningrat ini harus badan suci, Pak. Iya. Harus badan suci, Mas. Badan suci. Berarti menyangkut termasuk Pak Anggoro kan harus ada resiko yang ditanggung kan ya? Benar itu, Pak. Oke. Terus selanjutnya apa ya? Kalau misalnya nanti ada utusannya dari Pak Prabowo yang datang, kira-kira untuk menghubungi Pak Anggoro itu lewat mana nanti? Lewat HP bisa, Pak, ada nomor WA nanti, Pak. Oh ya, nanti kita mungkin dicantumkan nanti di deskripsi aja berarti ya. Iya, Pak. Oke, mungkin ada tambahan dari Pak Anggoro yang terkait dengan ini manfaatnya apa dengan tersampaikannya apa amanat yang sudah diemban sama Pak Anggoro ini. Iya. Assalamualaikum Pak Prabowo, saya Anggoro, Pak. Saya ingin bertemu Bapak meskipun waktu 5 menit, Pak, untuk menyampaikan apa yang saya bawa dari tahun 2019, Pak. Wahyu Cakraningrat, Pak. Untuk kepemimpinan Bapak. Bapak belum lengkap kalau belum menerima Wahyu Cakraningrat. Izinkan saya bertemu Bapak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, waalaikumsalam. Terima kasih. Rahayu anakku. Rahayu, Bu Ratu. Iki ngene lho, Ngen. Kowe ora ngerti bakal basa Jawa ra? Ya wis ora apa-apa. Ya wis. Ngene Ngen, aku njaluk tulung kowe supaya iso enggak apa kuwi golek dalan anakku Anggoro.
supaya bisa ketemu karo anakku Prabowo. Nggih. Mangke Iki jane ngene lho Le. Dadi anggara iki wis nggawa waju keprabon kanggo Prabowo iki wis suwe. Mergo niki penjaluke Soeharto lho Le. Soeharto njaluk kuwi supaya Prabowo kuwi sadurunge mati kuwi ben ngalami dadi presiden senajan mung sedhela. Dadi ki penjaluke Soeharto. Mulane sawise Soeharto mangkat wahyune ki ucul. Dadi presiden saiki ki ra nek sing nampa wahyu. Mulane iki wahyu sing wis diwenekke anggara takon nyekake karo anakku Prabowo. Mulane yen iso ditulung ya tulungan to Le. nggih. Kepiye caramu? Pilih napa riyen Pak Harto nyuwun istilahne niku nyampeaken wahyune niki. Napa tasik sugenge napa sampun tilar. Sawise arep mati Le. Pas Soeharto arep ninggal mangkat. Dadi pesen wahyu ku iki mengko tolong dikake mantuku Prabowo. Dadi seprene Prabowo anggone nyalon kuwi gagal mergane durung oleh restu. Mulane taun iki wahyu Cokroningrat iki piye carane iso ketampa karo Prabowo. Senajan mengko ki Prabowo iki dadi pemimpin ki ya mung sedhela. Nanging Prabowo wis lega. Senajan bakal mati wis nduweni titel. Duweni status presiden. Wis kelakon apa sing dadi kekarepane? Nggih. Maksudipun sedhela niku napa mboten sampai ngancik masa Ngene lho, jabatane. Dadi Prabowo ki engko senajan mengko dadi presiden ning ora suwe Le. Paling suwe ki mung 3 tahun lho Le. Mergo apa? Mergo kondisi Le. Kondisi kesehatane. Berarti nek miturut jenengan mangke Pak Prabowo niki istilahnya mandek teng tengah dalan niki. Dados napa tilar napa keranten sakit ngoten. Yen masalah bab mati, kuwi rahasia sing kuwasa aku ora gelem ndisiki kersa ya Le ya. Dadi nek menurut ibu ya, kuwi lara sik. Lara. Wis ora kuat anggone mimpin negara. Nggih. Terus kaitane kali Wahyu Cokroningrat niku wau manfaate napa kok mboten saged ndamel Pak Prabowo niku rampung anggene njabat dados presiden. Wahyu Cokroningrat kuwi sejatine ngene lho Le, kabeh pemimpin, para raja-raja kuwi kabeh klebonan. Wahyu Cokroningrat kuwi tujuane kanggo siji ngredam angkara murkane alam. Lan sing kaping pindho kuwi kanggo nentremke jagate menungsa Le. Nek menungsa ibaratnya Prabowo mengko wis ketampa Wahyu Cokroningrat kuwi kok kaya zamane Soeharto mbiyen lho Le. Nggih. Gemah ripah lodinawi ya. Tata titi tentrem kerta raharja. Berarti nek menawi sampun di Jepang kali Pak Prabowo mangke sedaya rakyat Indonesia niki saged makmur niki. Makmur Le. Mingko mlebu sing jenenge jaman kala suba. Ya. Lah mengko yen kirane Prabowo ki engko iso nutuke 5 tahun
Sing ndampingi sapa? Satrio Piningit. Dadi Prabowo mengko didampingi karo Satrio Piningit. Nggih. Terus niku wau nek Kapolri jenengan matur Pak Prabowo ngancik cuman 3 tahun nggih. Lajeng damel kepemimpinane malih niku sinten ingkang nglanjutaken? Satrio Piningit. Satrio Piningit bakal niki Jumbedul. bakal Jumbedul berarti. Terus penggantinya sanes Mas Gibran. Kan wis diramalke to Le. Nggih. Wong Jawa kuwi diramalke sing jenenge Natanagara lho Le. Nggih. Dadi nek Prabowo mengko wis dadi presiden, dheweke ora bakal iso 5 tahun Le. Mengko ramalan Jayabaya meleset kepiye? Iki mergane penjaluke Soeharto lho Le. Penjaluk Soeharto supaya Prabowo iso kelakon apa sing dadi kekarepane presiden Le. Nggih. Mulane para goib iki ya padha ndongake, padha nyengkuyung. Prabowo iki durung oleh restu karo para goib le, mergane durung ketemu. Terus Ibu Ratu niki nek sebagai napa nggih perwakilan dari para leluhur, para goib ingkang bertugas untuk maringi amanat wahyu kepraban niki. Iya bener le. Saking Sabang sampai Merauke niki cara para goib, para leluhur niki sampun mangke nyengkuyung ngayomi nggih. Mulane para goib kabeh iki sing dadi dalane kurakule sing kepilih le. Kanggo penyampaian lho le. Nggih. Lajeng kanapa niki ingkang jenengan ngutus niki nggih lewat Pak Anggoro niki nggih. Mangke menawi kami dari Ngaji Rasa saged bantu nggih kula nggih nyuwun Pak restu saking Aku Kanjeng Toyo Prabu para Kidul ya le leluhur, ya. Aku njaluk tulung karo kowe sak kancamu, sak sedulurmu sapa wae. Sing iso nggawa Anggara ketemu karo anakku Prabowo. Mergane iki lho, senajan Anggara kaya ngene iki, Anggara ki njaga Prabowo lho le. Yen ora dijaga Anggara, dheweke wis kena le. Kowe ngerti dhewe. Ngomong sing pinter. Iso nggawe lara Prabowo. Iso nggawe patine. Nanging mergone didampingi Anggara saka atuan. Mental kabeh le. berarti kata ingkang nyerang niki nggih. Oke le. Nggih. Dadi ki Prabowo ki dijaga Anggara lho le. Dadi ki dijaga 5 pancer le. Dijaga. Nggih. Kiwa tengen mburi ngarep karo dhuwur. Kuwi ana Anggara. Nggih, kula kinten pun cekap Ibu Ratu, kula aturaken matur suwun. Dina iki, Nggih. sore iki tak pengestoni anggonmu lelakon urip nang alam donya. Nggih, matur suwun. Tak pengestoni. Nggih, ayo. Anggara iki wis seprana-seprene mlaku rono rene iki golek dalan kanggo ketemu anakku Prabowo iki durung ketemu lho. Nggih. Nggih mugi-mugi mawon saged mangke panggih dalane panggih Pak Prabowo. Tolong ya Le ya. Nggih. Tolong dibantu adimu Anggara. Kabeh iki mergane ora kanggo kepentingan pribadi Anggara ora le, kanggo negara. Nggih. Iki mergane penjualane Soeharto lho le. Soeharto iki ngadep aku. Senajan Soeharto iki wis ora ana ning alam donya, nang dhewe isih nang alam kelanggengan le. Dek iki yo ngenteni.
ngenteni sing jenenge pengadilane Gusti. Ngenteni nang endi? Nang keraton kula. Penjalukane Soeharto ki ya supaya Prabowo ki ya dadi siji meneh karo bojone. Rukun meneh karo keluargane cendol. Nggih, matur nuwun Ibu Ratu. Sampun kersa paringi wedharan. Kula sedaya rencang-rencang niki sak sagete mangke ngupaya mbok menawi saged enggal nemu dalan tersambung kali Pak Prabowo. Niku. Aku njaluk tolong ya, ya. Nggih. Aku njaluk tolong. Sapa ngerti kowe kabeh iki iso dadi dalan Anggara ketemu anakku Prabowo. Nggih. Sebenarnya ki sing ketemu ora Anggara nanging aku ngono lho, Le. Nggih. Ya mung aku ki nyewa ragane Anggara ngono lho, Le. Nggih, matur suwun sangat Bu Ratu. Ya wis Kula kinten wae rahayu ya. cekap Tak nggih balik matur dhisik, suwun. ya. Nggih. Tak pangestoni lakum. Tak pangestoni. Nggih, pangestune. Anu Raga, Iya Bu. anggap sedulur kamu sendiri ya. Iya Bu. Siap Bu. Saudara-saudaramu kamu ini yang akan bisa mempertemukan kamu Siap Bu. dengan anak Prabowo. Iya Bu. Ya, Iya Bu. hormati mereka, Iya Bu. Siap. bersatu Iya Bu. tanpa membedakan harga, derajat dan martabat. Iya Bu. Ya, Iya. Ibu tak balik dhisik ya Ngger ya. Nggih, matur suwun. Rahayu ya Ngger ya. Nggih, rahayu. Rahayu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagaimana tugas kamu, Anu Raga? Sudah dikonsepkan akan menuju ke 08 atau ke Prabowo Subianto dengan Ngaji Roso yang Nggih. Brawijaya. Lagi mau aku ya dampingi ibumu, Ratu Kidul, mrene le. Ya wis kepiye carane aku njuk tolong putuku Anggara supaya aku dhewe iso ketemu karo putuku Prabowo. Ya le ya. Nggih, yang menawi yang salah ditepangaken sinten? Aku iki Sunan Kalijaga lho le, sing biyen Raden Patah men. Nggih. Wonten dawuh napa niki? Ayo. Aku mergane mrene Kanjeng Ratu Kidul teko aku ya melu teko. Aku ya krungu apa sing dadi ngendikane Kanjeng Ratu Kidul. Mulane aku dhewe ya njaluk tulung supaya iso ditulung putu Anggara anggone lelaku nemoni putuku Prabowo. Mergane Anggara nggawa wahyu keprabon kanggo negara Indonesia iki. Nggih. Ya wis, aku tak nuruti balik Kanjeng Ratu Kidul.